De, Ono apa le? aku dikongkon mak De, kon nyileh duit. Nyerah duit. Apa gua apa le? Apa gue tuku beras De, karyan gue blonjo. Lah piro? Wong mak ngongkon 500. 500. Duitku 100 tok le. Lho, ya 100 tok De. Enggak kurang. Wong mak ngongkon 500 re. Tapi yang duitku sakmono tok iki. Nek njaluk yo cemplon piye De? Kok malah pokok njaluk yu cemplon. Mungkin mau aku nilai kue tak rahasiano kok, tak pengen kondo-kondo kok. Lah kok nak roh yu cemplon malah ra entuk. Dol apa kuwi bisik-bisik? Lho. Sik le, rene sik. Jane enek apa, Pak? Kok ketoke rahasia men? Anu Bu, Anu apa? Abbas mau lho dikongkon makane kok nyeleh duit. Nyileh duit? Iya Bu. Wes, ayo mlebu sik. Genahe piye? Wes, kono, lagi kene sik. Jajal cerita. Genahe piye? Kok nyileh duit? Duit apa? Abbas mau lho Bu, dikongkon makane kok nyeleh duit. Ngomongnya pengen tuku beras karo gue blonjo. Lah terus mau silahi? Ya tak sirai ya Bu. Tapi 100 tok, wong duitku sakmono. Oh, ngono sampean saiki yo, Pak. Wis main rahasia-rahasian karo anakku. Dulurmu nyileh duit kok gak ngomong karo aku. Padahal dulurku nek nyileh duit aku mesti kondo sampean. Maksudku ki ya ora ngono Bu. Ora ngono apa? Sampean ki gak menghargai aku, Pak. Aku ki bojomu. Nek enek apa-apa, kudune sampean ki ngomong karo anakku. Rene sik, apane dina? Kowe bener dikongkon makmu nyileh duit. Iya yo. Lah kok nganti nyileh duit? Apa pakmu gak kerja? Iki bapak lagi prayu. Kerjaannya sepi. Wes, tani kene sik. Nyoh iki tak tambahi 400. Tenan iki yo. Iya. Wes kuwi duite kehno makmu. Ben kena nggo blonjo karo nggo tuku beras. Terus yo kondo makmu, engko nak balekno gak usah kesusu. Yo yo. Nak ngene kan penak to, Pak. Nek sampean gelem terus terang ambek anakku, aku kan iso nambahi. Aku kan ijek di celengan to, Pak. Ya Bu. So nana apa-apa aku tak ngomong terus terang ambekan kowe. Wis telat. Ya wes De, yo, matur nuwun yo. Aku tak balik sik. De, Apa le? tumben yo cemplon apian. Mang karepe yo cemplon dhewe apa karepe senyusupi? Ngawur iki le. Apa? Aku mau anggap kesurupan.